KFM dengan nomor telepon 0838 56 66 99 66. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul, fraksi Golkar. Dateng para pandemen radio Swaka. Derek ngaturaken sugeng makarya, paringi sehat, lancar sedayanipun. Mugi karahayon tansah rumentah dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nih jenengan ki, angger malam Rebo kok le dandan necis, pecinan, nggawa tas barang. Jane ki arep lunga nang ndi to, Neng? Lah kok kurang informasi, Bune. Rak wis tak omongi bola-bali to. Yen malam Rebo ki aku nang Radio Swaka, acara piwungan malam Rebon, mau cepat Swaka bareng Bobo Putih. Wis ngene wae Bu, ndang melu aku wae. Bareng-bareng latihan mau cepat nglaluri budaya Jawi. Sinau bareng Radio Swaka. Acarane nggo umum Bune, sapa wae oleh melu. Ndang satset. Iya Pak Ne. Ya, sabar. Tak dandan sik Pak Ne. Pancen leres, monggo saben malam Rebo tindak wonten Radio Swaka, derek acara maca pat Swaka mulai jam 8 bengi bareng Bobo Putih. Radio Swaka pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Swaka ingkang susesna kabudayan Jawi, ugi sedaya paraga maca pat wonten ing studio Swaka. Sugeng pepanggihan malih wonten ing piwungan malam Rebon maca pat Swaka. Alhamdulillah Rabbil Alamin, dalu punika tasih saged siaran langsung wonten ing studio Radio Swaka Kauman RT 0 Sekawan Kaluran Gilangarjo Kapanewon Pandak Kabupaten Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Derek angluri kabudayan Jawi ugi atur panglipur sawetawis pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara. Dalu punika channel Sunggal 07.7 FM ugi siaran langsung wonten ing layar Facebook Swaka kanthi mekaten sedaya pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara nggih saged amresani siaran dalu punika. Mangke saged paring atensi wonten ing layar Facebook Swaka utawi saged telepon utawi saged nyerat wonten ing nomor WhatsApp 0838 gangsal 6 66 Mila amrih barokahipun kita purwakani piwungan malam Rebon kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sesarengan kita aturaken kinanthi srining tas pelok bem. Ananging saderengipun kita suwunaken Mbah Kaum pinangka bawanipun. Monggo Mbah. Ngantariksa Radio Swaka Giaran maca pat ari puniki ngeluri
tiranipun prawali lan pujangga ingkang tuhu anuntun pitutur luhur aneng matyaning bebrayan bagya mulya kang monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana senugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetep langgeng lestari kelawan rembaka minangka waning atur papanjangga lupuniki paguyuban maca patan radio swasta pandang ngaturkan sugeng pambagya ing ngarsa monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana senugraha warga maca pat radio swaka mangkya tetep langgeng lestari kelawan rembaka monggo sareng anyanyuwun ing ngarsa lemyang witi mugi kabudayan kita kan teladesa sanes negeri ngomandang manca praja tetap langgeng lan lestari pantol pangket guyub rukun kalang
golong kilik maju kumrekut ambangun Praja Taman Sari kang kaesti tan sobe hangaluri lestarine putya seni jati diri pantol bangke kuyup rukun golong kilik maju kumrekut ambangun Praja Taman Sari kang kaesti tan sope hang leluri lestarine putya seni jati diri jumeneng lan ugi lenggah sawetawis paraga maca paswaka nggih pandemen radio swaka ingkang sutresna dalu punika ugi hamahargya warsa enggal 1428 Hijriah setunggal Muharram utawi wonten ing kalender Jawi 1960 tahun B setunggal sura kalenggahan dinten punika pramila kagem sumangat sedaya pandemen radio swaka ing saendenging Nusantara kita mangke ngaturaken saweneh zel ngoten nggih Bapak Ibu nggih semangat nggih Bapak Ibu nggih ugi ingkang wonten Jawi studio kathah sanget ugi wonten ing dalem nggih manawi pandemen radio swaka ugi saged pangandikan manawi kula matur warsa enggal paring pangandikanipun yes ngoten nggih Bapak Ibu nggih nah teng dalem ugi saged ben kabeh sumangat warsa enggal manawi kula matur golong gilik maju rada ngeges sithik Pak karepen kagen manawi kula matur maca paswaka oke lajeng gumujeng wah ngoten nggih Pak sampun samekta ing gati nggih warsa enggal yes golong gilik maju maca paswaka oke Ji pandemen radio swaka wonten studio sampun kathah sangat ingkang sami rawuh Mbah Kaum Dwi Laksono Bu Lulu Malika ugi Pak Ridal Bu Sumini Pak Kirdan Bu Kirdan nggih ugi nembe kemawon rawuh menika Pak Supri nggih ugi Ki Dalang Wotok nggih ugi Pak Supri nggih pinangka operator nggih punika Mas Sam kawula piyambak ingkang lumantaraken pandemen radio swaka FM lalu punika setunggal 07.7 FM Budika pilih ing sakmangke kathah lebat lan kirangipun nyuwun gungling samuja bangsami kagem mahargya warsa enggal 1428 Hijriah setunggal Muharram ugi 1960 tahun B setunggal sura Asmarandana warsa enggal Atur minangka murwani pepanggihan dalu punika ing radio swaka kene hamahargya warsa enggal mugi Allah kang kuwasa tansah beparing pitulung gesang tentrem bagya mulya amin ya robbal alamin mugi
Allah ingkang Maha Kuwas nggih tansah paring pitulung gesang tentrem bagya mulya dumateng saya kru lan penyiar Radio Swaka, ugi sedaya paraga maca Patswaka, ugi sedaya pandemen Radio Swaka saendhenging Nusantara. Amin ya rabbal alamin. Monggo tasih mirunggan nggih Bapak Ibu paraga maca Patswaka setunggal katuran lumebet wonten ing studio ngaturaken salah saweneh sekar maca Pat. Syukur bagi wonten cakepan warsa enggalipun menawi boten nggih boten dados menapa nggih. Pandemen Radio Swaka ingkang susepna dalu punika mangayu bagya warsa enggal 1428 Hijriah utawi ugi 1960 tahun B kalenggan kalender Jawi dalu punika. Iki jengkol, waduh, golawuh dahar ketupat. Ati mendongkol. Yen ora nyimak maca Pat kok ngaten nggih Pak Ridha nggih. Mula tepe-tepe saking Payungan njur tindak nggih Pak gendring ngegas. Dahar ketupat ngombene degan. Nyimak maca Pat ndadekke kelegan. Estu napa pripun Pak Ridha? Oh, estu nggih. Sugeng dalu Pak Ridha. Nggih, sehat nggih Pak nggih. Sehat walafiat. Boten kirang setunggal punapa umpami wonten kirange mboten sah diketok-ketoke nggih Pak nggih, mboten sah diketingalke, mboten sah distorekke, mboten sah distatuske nggih Pak nggih Kang, mboten sae pun simpen kemawon pun waculaken wonten ngaso dalem Pangeran ingkang Maha Kuwas sing dipun share sing sae-sae mawon ngoten nggih Pak nggih, sing gumu sing guyu teng akak saengga ndamelaken tiyang asanes remen dumateng kita. Amin ya rabbal alamin. Sekar napa Pak Ridal? Kula ngaturaken sekar pangkur jinejer. Nggih, pangkur. Namung Nggih. cakepanipun menika kula ndamel piyambak Saya sangat cakepan ingkang asli menika isinipun malah nyemani kula piyambak dadi kula piyambak disemoni terus murih lho nesu gregetan gawe dhewe. Sambatan kali belulu ketinggal lho Pak kali dawe. Cakepanipun wonten warsa enggal Pak. Mboten nggih mboten napa. Oh nggih mboten dados menapa. Kagem sinten sekar pangkur menika Pak Ridha? kagem sedaya pandemen Radio Swaka wonten ing pundi kemawon. Nggih saen kami di Nusantara. Nggih semoga katur pangkur saking Pak Ridha niku. Jinejer nang studio Swaka para kadang paraga budya Jawi maca pakacaranipun mahargya warsa enggal nglipur ati tatan supe anenuwun mering Allah kang Maha Kuwasa bejo donya kelawan akhir. Amin ya rabbal alamin. Kedah Pak reptanipun wasahe sangat mahargya warsa enggal nglipur ati ndonga marang Yang Maha Kuwasa. Nggih, kok men boten sisa nggih Pak. Tahun baru kok sisane. Saya menika 1428 Hijriah. Kaleres ugi saya menika 1960 tahun B. Kalenggan tahun Jawi. Punika mila sedaya paraga maca Patswaka ngaturaken sugeng warga enggal. Mugi sedaya pandemen ugi kru Radio Swaka tansah kinanjar kabagas kewarasan sarinten sadalunipun ngoten Pak nggih. Sedaya pinaringan rejeki ingkang wiyar cekap halal thayyib lan barokah ugi nir ing rubeda rancami kala. Amin ya rabbal alamin. Monggo sak badalipun Pak Ridha nggih set dasdes. Tahun baru kok nggih warsa enggal nggih. Sinten menika nggih Ibu napa Bapak menika? Oh Bu Ridha nggih Mary. Paule tindak setuju nggih boncengan kok menika nggih. Nggih, pandemen Radio Swaka ingkang sutresna. Tuku kopi nang pasar Gathak, nata ati ben krasa kepenak. Nang pasar Gathak mampir tuku kawat ben krasa penak dienggo manteng maca Pat.
Estu penak napa pripun Bu Lulu? Maca pan nika Bu. Oh penak tur seneng wangel lho niki. Ana lho sing penake ora seneng. Semanten iki seneng ning ora penak Ibu nggih. Ya dalu punika penak tur seneng tur penak. Ya kuwi manteng maca pan. Mung teng radio Swaka. Sekar napa Bu Lulu? Kalau badhe nyekar dandang gula turu lare laras belok patet bem. Nggih, nek wau bapake napa kakung nggih. Wau nyekar pangkur nggih Bu nggih. Nek Bu Lulu Malika kok dadi malih menika dandang gura. Ngoten Ibu nggih. Nggih. Kagem sinten Bu? Katur sekar punika. Pertama kagem Nggih. Bapak Sudiono selaku pengasuh SMPP. Nggih. Anda. Selaku pengasuh sesepuh sekolah Mojopat Puspitosari Banda. Sinten malih Bu Lulu? Kagem sedaya pandemen Radi Swaka. Sedaya pandemen Radi Swaka saking Nusantara. Amargi dalu punika layar Facebook Swaka Saka ugi saged pun presani sedulur-sedulur kita pandemen kita saendenging Nusantara. Amin ya rabbal alamin. Semoga Bu Lulu pandang kula. Wewalesan ing upaya bakti yen wong lanang amikul ing salah wong wadon gendong seni barang upamini gendong mikul jalulan estri yen laki apa sing padang bedane kalamun sinung kastira yang sukma angu paya sandang pangan teko kempil yen gampang den waspada sampun Bapak Nggih. Budi Ngupiya sandang pangan gampil kanthi kakung putri sedaya kagungan kewajiban nggih Bu nggih. Nek putri menika pun ibarataken sanepakaken gendong nggih Bu nggih. Nah, nek kakung napa Bu? Mikul lah luwih abot kakung ya. Piantun putri siji, piantun kakung loro. Loro nggih Bu nggih mantuk-mantuk belum cocok, Pak. Ji ampun kondurian lho Bu. Sikek mangke nek. Ji sasampunipun Pak Kirdan lan Bu Kirdan, Mbak Ibu Lulu Malika, nggih. Ibu pilih Pak Ridal kok nggih. Sakmenika Pak Kirdan nggih. Bu Kirdan sampun ganti nggih Bu nggih, mantuk. Nih ada Pak Ridal, ada Bu Ridal, ada Pak Kirdan, ada Bu Kirdan. Sugeng dalu Pak Kirdan. Sugeng pinarang sawis. Sugeng dalu. Sehat walafiat ya Pak J. Syukur alhamdulillah sehat. Syukur alhamdulillah sehat. Mau dalu piwungan warsa enggal Pak. Oje, wonten sedang payungan. Oh, itu sedang payungan. Sing dumugi tabuh pinten Pak? Jam setunggal. Kula jam kalih Pak. Jur kademen jur mlebu. Ben ro dlangen datang jero niku Pak. Nggih, sekarang apa yang badhe katur pandemen dalu punika Pak Kirdan. Kintun rumiyin. Oh, kintun rumiyin nggih.
kagem Bapak Sudiono Nggih. wonten ing dalem Sugeng Dalu Nggih, Pak Sugeng Sudiono midhangetaken. nggih guru kita. Kalian kagem Bapak Duwijo Sumarto wonten ing RT Gangsal. Payungan apa Nggih, leres. Oh nggih. Kalian kagem Bapak Sukijo wonten RT 6 Ugi payungan. Nggih, leres, Bapak Budi. Kanthi atur. Sugeng Dalu Sugeng layah-layah lan midhangetaken Radio Swaka Nggih, radio desa kualitas kutha. saya paragone kutha banget. Ane penyiar iki kutha ning kutha Muntruk tekan gunung. Nggih. Sekar menapa Pak dereng lho. Wau senggol-senggol rumiyin ngoten. Menika dandang kula. Oh nggih dandang kula. Semoga katur Pak Kirdan dandang kula. Wonten malih lampah kang utami tumrape wong anggayu panjangka ada dasar gede TKD lan ugi kang sengkuyung percaya mring diri pribadi ya nganti kena kuda kang jalari wurung tinameng iman lan takwa tansah eling mring pangeran kang peparing mugi paring nugroho. Amin ya rabbal alamin. Tansah eling marang pangeran ingkang peparing. Amargi sedaya menika peparingipun pangeran Kang Maha Kuwas lan badhe wangsul wonten Maha Kuwas. Ngaten nggih Pak. Apa peparingane ya matur nuwun ibadah sak bisane dumateng pangeran. Matur nuwun Pak. Sampun Budi. Ampun kondur yen Pak. Aku deg-degan do kondur kabeh aku dhewe blangkemen mangke. Nggih, semoga katur Bu Kirdan. Nggih, ana Pak Kirdan, ana Bu Kirdan. Cengkir cilik jenenge bluluk. Estuna pripun Bu Kirdan? Ah nggih to nek cengkir cilik jenenge bluluk, apa cengkir cilik jenenge degan kok. Cengkir cilik jenenge bluluk. Mikir sikik bene matuk. Ngoten nggih Bu, mboten grusa-grusu nggih. Bluluk tiba ana kota Jakarta. Lho kok ada Bu. Matuk mergo nyetel radio Swaka. Jos nggih. Jos saya ana Pak Kirdan, jos mboten Bu. Jos mboten Bu. Lho Pak Kirdan gumusing ketok lamar-lamar saka kocone Ibu. Kon tuwa iki mboten jos, Pak. Wah malah saya Ibu. Mas Samuel ya saya ketawes. Nggih, gumujeng mboten sak jampet Pak men Bu. Engko ndak awet tuwa, dilos ngono ndak awet nom Bu. Sekar napa Bu pun bocori Bu kula Bu. Niki Asmarandono enten gegayutane kalih tanggal warsa Sura, Pak. Oh nggih, Sura 1900 tahun B, Jawi nggih Bu nggih. Ugi setunggal Muharram 1428 Hijriah. Iki nyobi lho, Pak. Waduh lah pun praktek nyoba-nyoba. Nek nyobi niku kalih Pak Kirdan ngempun le kula Bu. Niki enggak nek Oh enggak, ya dicobi singik, nggak singik napa sipik Bu, napa dipik, napa dipik, napa disik. Ampun seru-seru niku lebih. Nggih, monggo Bu, pun samakta. Nggih. Taun Jawi wolung warsi Selasa pon alit warsa Setu
kemis paing yen cimawal Senen legi Dewarsa Samya eling lan emot punika tanggalan Jawa Jumat Kliwon Tawarsi Berapa Kliwon Arinya Warsa Wawu Ahad Wage Jumakir Kamis Pon Dina Wos jangkep wolong warsa Cinipta jeng Sultan Agung taun saka lan hijriyah sampun Bapak Budi Semorondana nggih Bu. Matur nuwun Bu mila ugi merengeti warsa enggal hijriyah 1428 tanggal Muharram ananging ugi warsa enggal Jawi iki 1920 taunipun B. Semoga terus sabaripun budal. Ugi pun aturaken gumipan nuwun dumateng Pak Dayanto ingkang lenggah wonten ing Bungsren ugi ngentun cakepan-cakepan ingkang gayut ingkang jumbuh nggih. Wontenipun warsa enggal kados sampun dipun waos Bu Kirdan ing Sawu Asmarandana. Sugeng dalu bumi sing. dalu Bapak Budi. Nggih, ketingal sumringah sehat tantunipun nggih Bu nggih. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kok gele sumringah mung nek malam Rebo. Wonten kirangan mboten mudalu punika Bu? Mboten nek wonten ya disimpen mawon Bu kekiranganipun sing diketingalke sing sae-sae nggih Bu nggih. Sekar punapa ingkang badhe katur Bu nggih. Jil Sekar Slendro Songo Pak. Nggih katur kagem sinten ing Mbok bilih? Danten pandemen Radio Swaka. Radio Swaka. Radio Desa kualitas. Radio Desa kualitas kutha. Kualitas kutha. Paraga Mojopati nggih kualitas kutha. Kecuali penyiare kualitas gunung nggih kutha Muntro gunung. Jil Sekar Slendro Oh, Songo. nggih nggih nggih. Tanggal 1 Sura taun alif dina Selasa pon setupaing lamun taun yen cimawal dina Kemis paing yen Senen legi samya den emot sampun Bapak Budi. Nggih. Kita sami ewo dumateng warsa enggal nggih Bu nggih. Sae menika warsa enggal Jawi, sae menika warsa enggal hijriyah. Ingkang dalu punika kita prengeti pinangka sumangat dumateng kita sedaya. Nggih, matur nuwun Bu, ampun kondur yen. Monggo sak badalipun Bu Misik.
mangan duwet ro numpak kebo wae iki nek jaman wingi iki pikiran ruwet piwungan malam Rebo numpak kebo kalunge ketupat malam Rebo hiburane macapat leres nggih iki dalang wotok nggih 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 sugeng dalu sehat nggih iki nggih alhamdulillah sehat sedaya sehat sedaya ugi sedaya pademan swaka ingkang wekdal menika mirengaken giaran macapat nggih tansah rahayu amin sehat sedaya nampi rezeki ingkang limpah melimpah ingkang sami mirengaken ugi sami mresani radio macapat kula dikeguyu papa ki piye to radio kok didelok radio model saiki Mas radio model biyen mung dirungokke saiki ditonton barang kaya TV mergo saniki wonten Facebook nggih wonten lajeng wonten siaran langsung menika saged dipun mirengaken kanthi ngresapaken nggih mugi-mugi anggen kita nglaluri kabudayaan menika saged rumentah sumebar nggih wonten sedulur saendenging Indonesia Raya nggih dalu niki kula kepetung nggih rada cekrih-cekrih mangke manawi kagem ngastomik lajeng nyekar lajeng mantun estu menika untuk pilek nggih kitun dalu menika kula kitun dateng nggih kepunden kula nggih macapat bahari lenggah wonten Gunting nggih bahari sugeng dalu pun singgah iki dalang wotok menika nggih mugi sehat walafiat bahari Gunting nggih sinten malih ki wotok spesial nggih Nimas Ayu nggih kok le dadak lecam gumujeng mesti aki rodok ya karo Nimas Ayu Nimas Ayu tak indel lho storine lenggah wonten bocah ing harga nggih kok sisih ler menika nggih cedhake Gunung Merapi menika nggih mboten harga menika mboten kedah Merapi mboten kedah Merbabu sing baku menika wonten dataran ingkang rada inggil nggih iso uga Depok iso uga Gunting iso uga kulon kono Gunung Tambal ya nggih niku monggo dipun niku minangka kanggo cangkriman nggih yen minangka kanggo bejokan iku kalau mangsa lentu ingkang saged jelasaken menika ingkang bersangkutan kalian penisirin sekarang napa menika ki dalam foto oke nanti menika ciptaan kula piyambak nggih pun laptop piyambak wonten gayut gendeng cenengipun kan Marswenggal nggih bile nggih menika tasih wonten gendeng cenengipun wonten paso enggal ya di gendeng ya di ceneng sekedhik Nimas Ayu wae lho Sugeng dalu Bapak Sudiono menika guru kula rikala wonten SD. Ugi sepriki nggih, ora lulus sepriki nang SMPP. Tasih dados guru kula. Namung udah sak menika dados guru macapat dadi kula ya tasih dadi muridipun. Nggih, monggo katur kinan. Saniki kok penyiare jan ganteng-ganteng. Ayu-ayu ya. Nggih. Kita sehat nggih. Alhamdulillah, amin nggih. Sugeng dalu kula nuwun dateng warsa enggal niki mugi tansah engkabejan mangge tentrem lan pasugi Tuna tungkap sasi suro kunjuk wonten ing sami menika orang potong nggih Pak nggih pisan malih pawukir nggih monggo ki
Ini kagem Mas Ayu Roro nggih. Nggih, terus wengi. Saenipun monggo srawung konco mojo pacesami amrih tansah nempi bejo anggenipun nguti jegi bebayake saeng suro linangkung penggemar mriki mantap dalang foto mugi Mas pun tansah semringah ini Mas Oje kula mangke malih Pak rada remen mergo niki karya kula piyambak matur nuwun mangke saged pun sambet malih sak badalipun Pak Woto semoga katur nggih langkung mebet kemawon nggih wonten ing studio Radio Surakarta iwak sepat dibumbu pedes nyimak mocopat marai gemes wela bumbu pedes kabur angin lah nek gemes banjur pengen siaran nonton nggih Pak Supri ji monggo Pak Supri ora dirandat tindak rawuhipun sehat tapi sing Pak nggih alhamdulillah iki basa Jawa apa sehat tapi ketularan milenial iki Pak ji mila basa Jawa menika angel nggih Pak nggih marai boten leluri ngoten Pak ji warsa enggal menika badhe ngaturaken sekar macapat menapa Pak Supri Sinamawon kangge pepeling para putra-putra. Oh nggih, putra lan wayah buyut. Sampun wonten buyutipun Pak Supri. Nggih. Para siswa yang tercinta, pemuda serta pemudi, jauh ini rasnar koba, apalagi mabuk judi. Bisa merusak diri, kehidupan bisa hancur. Maka itu sadarlah, ingat masa depan nanti. Karena engkau yang jadi harapan bangsa. Sampun istimewa. Dalu punika macapat go nasional amargi mawi basa Indonesia. Benjang saged go internasional wonten macapat kang basa Inggris nggih Pak. Kagem para muda jauhi narkoba, jauhi judi karena masa depan bangsa di tangan pemuda. Ning pemudi di tangan pemuda nggih Pak. Kenapa ngaten menika? Nggih matur nuwun Pak Supri. Monggo sak badalipun Pak Supri nggih satset dastes iki mboten wonten ing studio. Iwak sepat diwadahi kreneng, nyimak macapat njenengan marai seneng.
Iki kereneng ditaleni kawat. Yen seneng marai sehat nggih. Kados Butris menika lho mboten nate absen nggih Bu. Ing ateges lumebet terus maksud kula mekaten salah kaprah absen iki jane ra mlebu ning saiki tak absen singik. Nggih Butris menika lumebet terus wonten ing studio Swaka. Sugeng dalu Butris. Nggih. Mangke pun papak kondur Kang Putra jam pinten Bu? Mekipun Bu Wajan. Jam sedoso. Ampun ngantos kados malam Rebo wingi lho Bu jam 1:00. Nggih mboten napa-napa. Badhe nyipeng studio Swaka nggih Bu. Nggih. Sekarang napa Bu ingkang katur pandemen Bu? Sinom Grande. Semoga katur Putris. Lamun narsa gayuh mulya ayam tentrem lahir batin iku kebak pangorbanan kanthi laku ingkang becik manembah mring yang widi nengenaken tindak luhur ya lali ing karya wit iku wajibing urip kang kinadang widodo donya akhirat nggih kinadang donya akhirat manembah marang yang widi ning ya aja lali ing pakaryan ngoten Ibu nggih ya ling ibadah ya ling nyambut gawe ling nyambut gawe ning ya ling ibadah loro-loro ning atunggal matur nuwun Putris. Sak badalipun Putri sing mbok bilih monggo tasih. Oh nggih niku Pak Supri. Nah, mangke saksampun Pak Supri Pak Sudiono guru kita nggih sugeng dalu Pak Sudiono. Sinaos ora dirandan mboten pun setrap Pak Guru jadi setrap ro murid kuwalan mangke. Sugeng dalu Pak Supri. Sugeng dalu. Kintenipun Sekar Napa ingkang badhe katur dumateng sedaya pandemen Radio Swaka. Nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Yen kula do ten rumah dinas. Oh, menika nate pun waos wonten rumah dinas Trirengga. Rumah dinas Bupati Bantul nggih. Nggih. Oh, nggih. Kula melu Pajangan. Oh, Kecamatan Pajangan nggih Pak Suprem nika nggih. Mboten napa niki suwakane mboten namung kagem kapanipun Pandak kok cuma kagem Bantul nggih sak Indonesia Pak. Nggih. Mila pun mestani radio desa ning kualitas kutha paragana ya kualitas kutha lho niku sing nasa Pajangan ngambar wana saendenging Nusantara. Nggih, badhe kula aturaken. Nggih, monggo katur Pak Supre. Rinum kitungan ati maca kami nolyeng jagat
amang kurat mata rame trato marah tu murom prakteng mangken taksih Nagri ngayogya karto kalangkung ratu ombya ingkang para janma manca praja ora arasa ngani mrengkaluhur ringkakunan mekaten saya sangat nggih Pak nggih menika wonten kalih tunggal mawon nggih mangke pun sambet ingkang sak sampunipun Pak Sumene sak mangke tasih wonten wekdal monggo mirunggan Bapak guru kita nggih Pak Sudiono nggih pasuwun lumebet lenggah wonten ing studio nggih lajeng ngasta mic nggih lajeng sumangga katur anggenipun paring panglipur nggih dumateng sedaya pandemen Radio Saka iwak sepat dikancani bandeng nyimak maca pat marai seneng iwak bandeng dilalapi timun nek seneng yo nambahi imun ngoten nggih Pak nggih sugeng dalu nggih sehat nggih Pak nggih alhamdulillah sugeng warsa enggal ugi Pak nggih ning niki lehne kula niku njegit kok njegit pripun Pak mila kuping kula dijewer mbahne oh lah kados pundi nek larang-larang kenging punapa Pak pamitipun dhateng wong tucal nggih ning kula teng Jagong Sripah lah kula dicucuh pun engetaken menika pamite nanggon tucal dan wayangan kok tanggen Sripah mboten cocok lek anak batin kula nggon wayang ki seneng nggih Sripah iya tak merok kaya kejewer nggih atur panglipur dumateng ingkang kagungan dalem nggih Pak ingkang nembe kesisahan nggih sae menika Pak nggih menika kula badhe nyaur utang nggih kala malam Rebo nggih kula didhawuhi nyekar ingkang wonten sambetipun wulan sura nggih wulan sura utawi Muharram nggih semaya nggih benjang malam Rebo nggih pun watek mantap asipun repto langkung rumiyin kados pundi reptanipun kita simak sedaya menika Pak cakepan saking Swaka ugi oh cakepanipun saking Swaka nggih lajeng menawi kepareng badhe kentun-kentun oh kepareng kemawon oh nggih sawikah-wikih sepisan kula aturaken dumateng kadang kula nem Dik Supreh oh Dik Supreh Kurabaya wonten ing Kurabaya sugeng dalu kalian
Roko Mas Murdiran. Nggih, Mas Kanthi Murdiran. atur sugeng dalu, sugeng layah-layah saha midhangetaken anggen kula nyekar blero. Nggih, sugeng layah-layah syukur-syukur kanthi ngeteh. Nggih, ngopi. Ngopi nek kula tiada hari tanpa kopi, Bang. Nggih. No kula mendhet ingkang kinanti kentunan saking swaka. Nggih, kinanti nggih. Nggih. Monggo sepinten. Setunggal suro sawindu selasa pon warsa alit setupaing warsa yen cimawa kemis paing Senen legi cikang warsa monggo sami den eling kalih napa setunggal nggih semonggo nggih setunggal malih mboten saged napa-napa nggih nggih monggo semua kliwon taun Rebo kliwon bekang warsi ahad wage wawu warsa kemis pon warsa cimakir amanah sultan agungan tilaran proluhur yakti nyuwun pangapunten niki gandeng jeneng gayut riyut kalian almanak Sultan Agungan nggih ing Penanggalan Jawi namung menawa pangertosan kula tebih nggih kita sinau sesarengan Bapak nggih namung menika rene wonten cakepan saking swaka nggih kula tembangaken nggih kagem sedaya pandemen Radio Saka cekap semanten matur nuwun mangke kata lepat nuwun pangapunten sami-sami nggih tesih setunggal saderengipun kasih nggih Pak Marno arep kliwatan ora ketok saka kaca kancane lambat-lambat niku bayangane ketok niku Pak Marno mboten ketinggal sasapunipun Pak Marno tesih wonten ingkang dereng majeng Pak Mbok bilih kok ndak kliwatan sampun nggih nggih mangke sampun jenengan mangke kasih ke sak mentawis nggih sekar napa Pak Marno batangan napa mboten niki sauga benjang sonten nggih latihan nggih menika kula nggih nyecaraken namung kula maca pat ning mawi menika wonten gayut gentengan pun kan latihan proprak swaka budaya nggih benjang sonten benjang sonten sinambi latihan ya maca pat ya ketoprak ya gandrung niki nyicil sabda dalem kula pundi
Wana kulowi Dodo ngaturaken pawar tose nara prajan tan wonten kanggo jiwa samingestaken dawuh wonten ing sapa duka kakang jauh ing sapa duka Kakang Patih matur nuwun wong prakteke bijak saten lho Pak kita tenggo siap ketoprak suaka budaya ten genduren Kambodan ngalah-ngalahke. Cita tunggal monggo Pak Kaum. Nggih. Mangke sampun Pak Kaum sugeng sae saged tuminten. Nggih, kula badhe ngaturaken ing maca pat ngegayut kalian setunggal siji nggih. Tunggal sura. Nika cakepan dandang gula ingkang dereng dipun sekaraken nggih. Selasapan nuju warsa alep setupaeng warsanira kemis paing Cimawale Senen leginipun Jum'ah kliwon dal ingkang warsi Rebo kliwon arinya warsa B1 wawu ahad wakidina yen kemis pon kaleres warsa Cimakir tanggal setunggal Suro. Wonten gendeng jenengipun Almanak Sultan Agungani warsa inggal. Pandemen radio Swaka ingkang susna kasih ke sawetawis kagem sumene sak sampun menika mangke kita lajengaken kagem bika WhatsApp utawi Facebook awit paring atensi sedaya pandemen radio Swaka saindenge Indonesia. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul, fraksi Golkar. Dhateng para pandemen radio Swaka. Derek ngaturaken sugeng makarya, paringi sehat, lancar sedayanipun. Mugi karahayan tansah rumentah dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sing dipimpin Bapak Haji Partiono, jagar budaya